lho. Dong. Kowe dong. Ayo pedong pedon. Dong, ayo rene dong. Ayo. Hei. Tampaknya mati tangannya. Hei dong, rene ora. Celupane lho kowe. Wagek sedenek mati sisi yo. Wes lek aku kowe lek. Pas itu sakit kena mati tangan dia nyerah. Pare jangan lanjut. Ayo Pak Kaplek, mudun. Aku ngale. Wih jenenge gak Pak Kaplek. Pak Telo Garing. Pak Telo Garing iki jenenge apa? Lah iya Telo Garing. Mas Ugi ben areng sik nembe rawuh ya Mas Ugi. Ditanjane kula sik to. Oh dikancane sik. Wong iki ya wong ngati kok kenyih bener. Mas Ugi ngale. Ayo Pak Telo. Ayo. Was, ayo lo. Bapak no jake Dong. piye-piye. Dong. Bibayo ngawi dong. Di. Anane Mbak Pun mergo hiburan suwi gak ora wae dhewe ngono lho. Ayo. Saya undang Mas Sugi senjoget Pak Telo. Baik jente karo Toan-toan iki wae. Iki tukang nambani wong rek kudu isi ra ya. Kuwi tukang nambani wong nek gak iso ninggul. Iya. Tukang kan kene wong sebel ngono kae. nyawang tuwek kaya ngono. Lah iya. Gitu, krek aja dene isi ra. Toplek nek gak iso nakan ninggul wong iki Ayo. ninggul. Ngono lho. Ayo. Ayo. Was, lah. Lah ya ora lho. Was. Alan-alan ayo ngono penake kembali. Sing menawa nek bareng.
Cewek asli tapi Ada kebelet saweran iki. enggak lah tukane barang kan kok bos kendang dong. Bang, tapi ini langsung gengkel lah. Ayo. Itu saweran ki lho. Iki sawerane Pak Gaplek, lah pentung medun kok ben oleh saweran Bali. Ngapa mak balik kono? Ayo medun. Pak kowe. Kowe kok ora disangoni karo Bali. Ayo medun. Aku sabar. Ben barok sik. Ono kok kan nganggo kae lha nek iki kan wis ora kuat. Rasa pamer kok iki yo entek. Hubungane Bali ngene kabeh. Ayo Mas Didi alon-alon ayo, alon-alon. Jaluk, Kak. Ayo. Iya, dah. Tambahin lo. Was. Yo iki sing marai wong pinter ya. Pak Gaplek iki. Thank you.
nyapone. Wis gak patek apal nggon busukane nggon. Tatak nyapa ora dibukane bolongane butek iki lho. Tatak yo. Tak goleki minyak kae. Nah, ngono nah dibuka bolongane. Iki borenge Sisuke iki ben ro bolongane. Wis suwi gak barok. Ayo, borenge Sisuke. Singa Surya Kencana. Monggo, Mas. Mas, iki magetan jatile urung ngerti nek mbok lungguh ngono kuwi ngedrek urung ngerti. Nah, iki nganjuk Mas, ora medion medion. Wis lali kadate dhisik. Lah mulane kuwi saiki nek ora njaluk ngedrek lungguhmu sing aja magetanan. Lungguhe ayo panggah kaya biasane. Ayo. Heeh. Golek jamu ki bae pentung iki golek jamu. Jatile urung ngerti iki model magetan urung ngerti ya Mbah Dong. Ngerti ngono malah wedi. Dong mantun. Lawasan. Lawasan sing ngerti. Kowe anu ki. Kuwi jatil magetan ya Mas ya Mas. Dadi urung ngerti. Coba ngomongane tak plek bongkonmu iki. Sik wong tuku pentok. Anjuran pun kok. Nganjuk digeserekan biasa mawon Mas Bendong. Kok penak men langsung busuk joget kok kene langgek kayang mlebu. Biasane iki piye ngono lho, Mbah? Ambekane wis Senin Kemis yo. Oh, ambekane mengke-mengke. Ngono kuwi lho Mbah Pendong iki. Telo iso ngengkek. Senin Kemis ya. Lah nyopo ki anake ra dijak nek wong wakil. Iki ngindari anake. Oh iya, ingin anak-anaknya jelek gak wani ngono kuwi. Monggo dilanjut.
Mamula ora tak kon alon-alon, Pak Dong, alon-alon. Awake dhewe iki umure wis akeh. Awit babat dalane desa Wakung iki biyen ki awake dhewe. Mulane aja nemen-nemen polahmu.